Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan dherekaken pengaosan menika saestu-estu dipun tetepaken dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Terus saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wassi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 103 baris kaping sekawan saking ngandhap. Al-akwanu
sabitatun bi isbatihi wa mamhuwatun bi ahadiyati dzatihi. Al akwanu tai pira-pira kaun, pira-pira barang kang ana iku sabitatun bisa tetep bi isbatihi sebab oleh netepaken Gusti Allah. Wa mamhuwatun lan kabusek ilang lebur bi ahadiyati dzatihi kelawan sifat ahadiyae zati Allah. Alam niku saged tetep sampean tetepaken, sampean tampi ketetepane njur kula panjenengan ngeyel bahwa alam niku ana. Niku krana ditetepno Gusti Allah. Nek wong niku sadar paham kelawan ahadiyati dzatihi, maha esanya zat Allah itu tampil, maka alam ini hilang, terhapus. Niku mboten kena dipeksa. Kudu ndang paham sak niki. Wis marahi niku sembarang terus karepe ndang gage ndang paham. Sing marai kula panjenengan sedaya niki ngarani lek donya jagat niki enten. Niku mesti nalika perasaan niku bener-bener ora ana napa perasaan niku dereng bener-bener, perasaan niku dereng bener-bener ngakoni kemahaesaan Allah, kemahatunggalan Allah. Mergo napa? Mergo tesih dereng ngleboni ahad. Ahad tesih enten ana loro, ana ning donya kalih anane Allah. Tesih pada tingkatan pemahaman wahdaniyah. Wahdaniyah niku perkara sing disifati siji, kang bangsa siji. Lek diterusno sakjane ora siji, tapi dibangsakno siji. Wahdaniyun bangsa siji. Lah buktine bangsa lah jek dipreteli rena-rena nek teng ilmu tauhid nika. Wahdaniyah niku enten 3. Wahdaniyatul af'al, wahdaniyatus sifat, wahdaniyatul zat. Wahdaniyah mane sik siji loro telu. Bangsa siji. Seluruh pekerjaan itu hakikatnya pekerjaan Allah. Seluruh sifat itu sebenarnya sifatnya Allah. Seluruh kahanan zat itu hakikatnya hanya ada zatnya Allah. Sifat wahdaniyah itu mendobrak, menghapus al-umumul khamsah. Napa al-umumul khamsah? Ada bilangan 5. Ada bilangan 5
5 macam bilangan yang itu mesti untuk memahami kemahaesaan Allah, 5 hal ini harus hilang. 1, bahwa Allah itu terdiri dari beberapa bagian. Enek tangane, enek sikile, enek mripate ngoten. Begitu itu berarti Allah terbilang terdiri dari beberapa loh, hitungan Pak. Al-kam, pirang-pirang bagian. Begitu itu enggak benar. Kalau kita mau wahdaniyah. 1. Yang kedua, tidak benar lagi bahwa ada zat lain yang seperti zatnya Allah. Itu tidak benar. Keterak sifat wahdaniyah. Nomor 3, bahwa seluruh sifat Allah itu dikatakan ada 20. Ada asma Allah ada 99 yang itu merupakan efek dari sifat. Itu tidak bisa dikatakan bahwa sifat itu terbagi-bagi, tapi sebenarnya itu jadi satu. Maka keterbilangan sifat, pirang-pirang sifat, begitu itu harus dihilangkan dari keyakinan kita. Bahwa semuanya itu kempel dari siji. Jene iso metu kata-kata wujud idam bakok sak teruse. Itu adalah setelah diterjemahkan oleh pemahaman akal. Bon, niku sing nomor 3 kudu diilangi, yaiku keyakinan bahwa sifat itu terdiri dari banyak sifat. Sifat itu satu ya di sifatnya Allah ngoten mawon. Bon. Termasuk yang harus dihilangkan juga adalah bahwa ada sifat di luar sifat Allah yang sama dengan sifatnya Allah. Berarti kan jadi 2. Itu pun harus dihilangkan. Harus dihilangkan. Sing nomor 5 itu sekawan ya berarti. Sing harus dihilangkan pertama adalah zat Allah terbagi-bagi. Itu harus hilang dengan wahdaniyah. Nomor 2, ada zat lain yang sama dengan zat Allah. Berarti ada 2 zat yang sama. Itu juga harus hilang. Nomor 3, sifat Allah itu terdiri dari banyak sifat. Pokoknya sifat ilmu itu ilmu 1, ilmu 2, ilmu 3, ilmu 4. Sama 1, sama 2, sama 3, mboten. Mboten terbagi-bagi. Nek sampai enten sifat Allah niku pengertian ngoten niku muncul niku kudu diilai kangge memahami sifat wahdaniyah. Nomor sekawan, ada sifat lain yang persis dengan sifatnya Allah. Sifatnya lain Allah, persis dengan sifatnya Allah. Itu juga harus hilang untuk memahami wahdaniyah. Yang nomor 5, untuk kawan ya. Yang nomor gangsal, bahwa fa'il pekerjaan, gawean seluruhnya ini adalah gaweannya Allah. Kalau ada pengertian bahwa gawean selain Allah itu ada,
bahwa ada suatu kejadian bukan gaweane Allah, berarti ada dua yang menggawe. Ada dua yang mergawe. Ya, ada dua yang mergawe, ini kan bilangan namanya. Ini harus hilang. Berarti ada 5 jenis pembilangan. Membilangkan pekerjaan ada 2. Itu harus hilang. Yang ini kula urut ning nguri niki nomor 5. Nomor 4 berbilangnya sifat tambahan dari sifatnya Allah. Nomor 4. Nomor 3 adalah sifat Allah itu double-double. Nomor 3. Nomor 2 bahwa ada zat persis selain zat Allah, berarti ada 2 zat yang sama. Yang nomor 1 bahwa zat Allah itu terbagi-bagi. Itu harus dihilangkan semua. 5 macam bilangan ini dinamakan al-kumumul khamsah. Al-kam, kam niku pira, ditakoki pira. Pira to zate Allah? 1. Jadi ora ana kok pira to zate Allah? Ya 1, tapi ada bagian depan, bagian belakang. Lah niku jenenge gak sida 1 ngoten. Pira to zate Allah? Ya 1, tapi ana sing padha. Lah dadi 2 lah. Niku ya kudu ilang. Pira to sifate Allah? 1. Lek sampai sifatnya Allah 2, 3, 4, ngelmu 1, ngelmu 2, ngelmu tentang sampean 1, ngelmu tentang aman 2, ngoten lho. Nah niku jenenge sifatnya Allah niku 1. Pira to sifat sing kaya sifatnya Allah kuwi? Ya mung 1, ora ana sifat liyane sing kaya sifatnya Gusti Allah. Pira to penggaweane Allah niku? Iki 1. Maksudnya 1 niku Allah niku kun fayakun wonten mawon. Ngoten lho. Dene pating jenggelek ketok pirang-pirang. Niku efek saking penggaweane Allah sing 1 niku. Menungso makhluk mboten duwe penggawe napa-napa. Wong menungso niku gaweane Allah, duduk penggawene menungso. Menungso niku penggawene Allah. Tampilan penggawene Allah. Ya berarti seluruh penggawe kabeh niki penggawene Allah. Niku wahdannya. Lek tiyang pun paham niki njur muni lek ngono Gusti Allah kuwi wahid. Bener-bener wahid. Wahid zat kang 1 tegese duwe sifat 1. Mulane nganggo wahid. Niki diurut ing ngisor saking akal dhisik marai. Akal nemoni beberapa hal itu pasti seperti 5 itu tadi. Setiap akal memahami suatu benda, itu pasti yang ditemukan adalah 5 hitungan tadi. Lah itu bagi Allah tidak ada, maka dikatakan wahdaniyah. Lek wis paham wahdaniyah, maka manusia mengatakan Allah itu 1, wahid. Allah wahid, jur. Pada tingkat pemahaman tingkat kedua ini dinamakan wahidiyah. Karena sudah tidak memandang lagi zat, tidak memandang lagi sifat, tidak memandang af'al, tapi wis jembleng dadi 1 jenenge wahid. Nggih. Lah wahid niku tesih 2. Mergo enek sing nyifati, ana sing disifati. Sing muni wahid menungso Gusti Allah diunekno ka menungso jare Allah wahid, Allah 1. Lah sing muni ngono sapa menungsane. Dadi ana sing nyifati, ana sing disifati. Dadi wahid niku sing iso 2. Jauh, maksudnya iso 2 sing muni wahid karo sing diuneni wahid kan 2. Nek wahid maknane 1, tapi ing dalam praktek sing muni wahid lak sampean.
Nggih to? Lah sing sampean temple sifat wahid niku Gusti Allah. Lah ngoten to. Akhire kaya-kaya Allah niku siji hal, lan jenengan sing nyifati siji hal sing ora terkait karo Allah kaya-kaya ngoten. Mulane wong muni Allah wahid niku dereng tauhid. Ngoten. Meneh sing wahdaniyah iku sik bangsa wahid, bangsa siji. Ora siji ning dibangsakno siji. Mergo bangsa diteliti-teliti banyak hal yang dipreteli wau. Munine jare Allah iku ora terbagi-bagi, nyatane pemahamannya dibagi-bagi. Enek zat, enek sifat, enek af'al, dadi telu, ngoten lho nggih. Telu niku wis diilangi sret langsung dadi wahid. Ya tapi sik loro. Sing nyipati karo sing disipati. Ya terus diunggahne ahad. Lek ahad itu sing nyipati barang ilang kok. Ahad itu sudah pada tampilan data sejati. Mbuh disipati mbuh ora disipati ahad itu ya ahad. Berarti lek enek loro wau sing nyipati kudu ilang. Wong ahad itu sakjane dudu sifat, ahad itu hakikat yang namanya satu, itulah ahad. Mulane niki mungkin terus ketemu. Kenging napa surat Ikhlas niku kok kul huwallahu ahad ora kul huwallahu wahid. Oh, ngoten lho nggih. Momene sik kul huwallahu wahdani. Ya niku malah wahdaniyun mboten. Allah ahad. Karena apa? Satu-satunya memang. Sampai sing nyipati wahid niku pun enggak ada. Allah duwe sifat, Allah duwe asma niku lak sakjane semaksimal manusia paham tentang Allah. Dan Al-Quran itu wahyu untuk manusia, maka Al-Quran menyebutkan sifat-sifat. Mergo wis dadi wateke akale menungso mampune memahami barang-barang iku mesti nganggo sifat. Gedine sak pira, rupane piye. Lek mbok takokno ngono Allah kuwi ahad, ora kena ditakokno gedine sak pira, lan ora kena ditakokno rupane piye. Sakjane pemahaman tentang sifat Allah kuwi niku sebatas maksimal akale menungso paham. Ning hakikat ahad itu sendiri sebenarnya manusia tidak paham. Karena apa? Karena semuanya harus hilang ketika kamu berkata ahad kecuali Allah. Nah, itulah maka al-aqwan, kahanan ini termasuk akalmu sing memahami kahanan ini pun itu mamhuwatun, lebur, terhapus bi ahadiyati dzatihi, sebab pemahaman ahad zatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan nggih kala-kala wis rada dingetenke barang ben rada mikir kok nggih. Tapi ampun dipikir teman-teman. Ya sudah alais dipahami sekilas ora tok ya wis ngoten mawon lah. Wong sakjane niki ngeten-ngeten iki mboten diperintah. Jadi perintah niku ya lek wayah subuh salat subuh, zuhur dini soal qul huwallahu ahad nggih kita nekno kaya dawuh Allah niku krana sing dawuh qul huwallahu ahad niku Allah dhewe. Jadi wis diunekno diterokno terus maknane piye hakikate piye ora nek sing ngerti kejaba Allah dhewe. Penak. Lho, soalnya terus dadi ilang. Nah, salah satu cara mamkuatun menghapus itu adalah ya dengan cara pasrah itu. Maka sikap orang yang mau memasuki hakikat ahadiyah niku mesti kudu ngilangi awake dhewe. Dari kesadarannya, dari perasaannya, diawali dari pengakuan-pengakuannya dulu. Ngilangi pengakuan, ngilangi rasa, ngilangi iki.
Lah niku ya ora kena dipeksa wong. Anane wong sik panggah jenggelek krasa nek mergo panjen karo Allah diesbatno. Sing nisbatno sinten? Mulane ora kuat dilangi. Sampan terus ambisi, kula niku lho mboten saged to ngilangi ati kula niku nglambiar teng pundi. Pancen karo Allah diesbatno ngono kuwi. Durose lek secara hakiki jane menungso niku mboten, tapi kula pengen ngilangi mboten lho. Sing pengen kowe. Wong wujudin dunya saisine niki sing wujudna Allah, diisbatna dening Allah. Maka selain Allah enggak ada yang bisa menghilangkan isbatnya Allah kecuali Allah sendiri. Sampai kok pengen ngilangi nafsu sampean, ngilangi rasa ora iso. Sing netepno isbat napa sing isbat mengokohkan, menguatkan nafsu, menguatkan kahanan sampai kabeh jenggelek didelok ketok dipringkil digayah krasa niku diisbatne dening Allah. Nalika Allah menghapus isbat itu menjadi mampu, maka siapa yang diisbat dan siapa yang dimamhu, sing dibusak ya ora nek sing ngerti ya Allah dhewe. Wong ayate wis jelas, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Yamhu kersa busek sapa Allah ma ing barang yasha'u kang ngersakaken sapa Allah wa yuthbitu lan netepaken sapa Allah ya ing ma yasha'. Nek Allah ngersakno isbat sampean sak donya pengen busek ya ora kuat. Nek Allah ngersakno busek sampean pengen munculno ya ora iso. Ngoten ta? Iku jelas. Al-aqwanu. Napa nggih ngoten ta? Lah piye? Sampeyan aja ngomong sing jelimet-jelimet. Akhirnya kita namung sebatas jelimete omongan. Panggah mboten iso ngrasakno hakikate hasilé omongan. Wong omongan dhewe iku kudu ilang. Lha mampu aton kok. Lha nek isih ngomong ae berarti ora mampu aton. Mulane wis ora usah dibicara jenenge mampu aton kok diomongne ae ya wis. Diomongne mampu aton terhapus ya wis meneng ngono. Dirasakno al-aqwanu utahe pira-pira kahanan min zatiha saking zate kahanan iku dhewe asline aqwan iku al-adamu ora ana al-mahdhu kang murni. Iki pun diterangno sing dhisik-dhisik nek dibaleni neh ben semakin mantap. Oh ngoten. Kama kaya keterangan takut dama kang wis dhisik apa ma. Dan asli yang namanya kahanan dunia saisine asli itu pernah tiada. Yang namanya pernah tiada yaitu sifat aslinya yang tiada itu. Kalau toh muncul jadi ada yang muncul ini bukan sifatnya. Duduk sifatnya tapi sifat delean konjobo ditemplekno. Bata rupane abang. Asli niku gawan bata rupane abang. Tapi terus ketekan sifat putih. Mergo dicet dikapur. Sing ketok putih iku duduk bata. Tapi niku cet. Lek asli niku bata niku abang. Sing ketok ana niku duduk dunya. Nek asli ning dunya, sipatin dunya sing asli niku ora ana. Jane ngoten niku tok persoalan. Berarti sing ketok niki cet. Oh, ngoten. Nek sing asli mboten enten. Pun nggih. Jane ya mek ngono kuwi tok persoalane niku. Cuma pancen nafsu niku keberadaan nafsu niku pancen luar biasa kuate. Nggih ta? Untuk diblesekno ora ngono iku nafsu enek apa enggak wonten mawon.
Nah golek bola, nafsu ini golek bola. Nganggo akal. Terus nganggo pembuktian akal. Padahal akal kuwi dhewe anggere seturume dipateni Gusti Allah blek ngono ya ilang. Kapan to sakjane suasana ilang itu bisa terjadi? Angger sampean turu gak ngipi ya ilang. Nggih to? Nalika sampean turu ya ora ngipi, saat itu ya sebenarnya sampean lebur. Ya, pokoknya sampean angger turu gak ngipi. Lah niku sakjane rasane ahadiyah ngoten niku. Rasane ahadiyah soalnya dipikir ora kena niku dudu rasane pikir. Wa inna ma hasol ananging pestine hasil lah kedue akwan kahanan iki apa sing hasil wastudu di sifat ana isbat iku tetep ana iki jenenge isbat iku lha iku kok iso hasil ngene apa oleh hasil sifat ana ning kahanan iki biisbatillahi sebab oleh netepaken Gusti Allah taala laha maring akwa nek ngono ana iki ana sing di tetepno berarti ora ana ne ditetepno ana lah ana sing ditetepno ning kono iki kaya sapa asale lah dadi manduwe to menungso ora duwe ana duwene apa ada lho duwene apa ora ana wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah ing akwan didadekno akwanan ing dadi akwan dadi kahanan itu sing dadiaken Gusti Allah kesimpulane fatubud mongko utawi ana laha kedue kahanan iki iku amrun perkara aradun kang anyar teka perkara sing anyar teka nek asline ngono ora ana njur enek barang anyar jenenge ana nemplek ning gone sing ora ana niku lho kok iso ya ora ana kok ditempleki lah iya mulane kuwi ora ana kok ditempleki barang ana lho iki piye mula akhire ya balik ora ana neh wal haqqul lazim utahe perkara kang mesti kang nyata kang fakta alazimu kang mesti sing gak pernah berubah huwa ya al haqqul lazim iku wujudu ahadiyatillah ya azza wa jalla wujude ahadiyah Allah wujude ijen empleke Gusti Allah azza wa jalla wal ahadiyatu utawi sifat ahadiyah iku mubalaghatun ngepolno fil wahdati ing dalem oleh tunggal sing ngepol niku jenenge ahad gitu hasanun ahsanu hasanun bagus ahsanu luweh bagus ya ngoten wahdatun siji ahadun luweh siji dadi loro ngoten ora kok mesti luweh siji niku luweh mesti luweh itu siji sing paling ngepol siji
Niku jenenge mubalaghah. Pol-polane pol sing paling siji niku ahad. Ngoten. Wala tatahaqqaqu. Lan ora dadi nyata apa wahdah. Illa idza kana kejaba tetkalane ana apa al wahdatu wahdah ana iku bi haitsu la yumkinu kelawan sekirane ora mungkin apa sing ora mungkin an ahadiyah salah rujuk itu wahdah wala tatahaqqaqu lan ora dadi nyata sejati apa istilah ahadiyah niku wong jenenge mawon mubalaghah ijen sing ngepol pol-polane pole ijen iki jenenge ahad. Loh, istilah ahad itu tidak akan bisa dibuktikan, tidak akan menyata menjadi ahad illa idza kanat kejaba tekalane ana apa al wahdatu sifat wahdah la piye wahdah sing piye ila idza kana kejaba tekalane ana apa wahdatu sifat ijen sing diomongne ijen kuwi ana iku bikaitu layung dinu kelawan sekirane ora mungkin apa an yakuna arep yen to ana an yakuna arep yen to ana apa sifat an yakuna arep yen to ana apa ahad yahwau ana iku asak daluwe banget wala akmala lan ora ana apa keadaan apa sifat ana iku awala akmawala yakunu ngoten asale wala yakunu wala yumkinu an yakuna haitsu la yumkinu an yakuna akmala minha ngoten asale niku haitsu la yumkinu kelawan sekirane ora mungkin apa sing ora mungkin an yakuna arep yen to ana sapa langsung dijujuk mawon sapa Allah ana iku asadda luwih banget ijene wala akmala lan luwih genep ijene minha tinimbang saking wahdah nek diomongne ijen ngoten tok mawon iki sing enek sing duwe iku Allah ya ijen liyane ya ijen liyane ya ijen tapi lampun ahad niku sak dhuwure ijen lha niku oleh ahad nek wahdah sendirian nggih liyane Allah ya sendirian dia niku mengke masih ada sendirian banyak bisa terbilang mana tapi lek ahad niku sak dhuwure sendirian ya ngoten wale Al-Qur'an ngangge ukara kul huwallahu ahad mboten kul huwallahu wahid mergo lek wahid iku sing ditempleki wahdah wahid iku perkara sing ditempleki wahdah niku jenenge wahid mulane wahada yahidu wahdatan lha ngoten niku wahada yahidu wahdatan fahuwa wahidun enek isim sifate wahidun mergo kejenengan sifat wahdah tapi lek pun ahadun niku memuncakkan wahdah sing ngepol niku ahad maka istilah ahad itu tidak akan bisa terbukti kecuali
Ketika yang namanya wahdah itu benar-benar wahdah yang banget wahdahe dan sempurna wahdahe daripada hanya sekedar wahdah. Bergolek sekedar wahdah itu sih kena dimbui. Ngoten lho nggih, ijen terus dikancani ngono isih iso. Tapi lek ahad iku mboten enten kancane. Dan oleh karena itu ben kowe ora melu-melu ngancani Gusti Allah melok-melok ana. Untuk bener-bener ngrasakno ahad, maka famin muqtadha haqiqatiha, mongko iku setengah saking tatrapane hakikate ahadiyah. Tatrapan itu tahu akibat yang pasti ini jenenge tatrapan, tuntutan. Kalau itu yang jadi dasar rasane, maka harus ada tuntutan hakikat itu menuntut apa? Menuntut mahwul akwani utawi kalebure kabuseke ngalam kabeh. Jenenge banget sijine ngepol sijine niku kudu niku lho mengharuskan hilangnya kahanan. Kalau kahanan ini tidak mau hilang, maka belum sampai ahad. Paling dikei garis kados hamba dan bendoro niku isih loro to. Aku dadi kawula, kono dadi bendoro niku isih loro. Niku sik wahdah. Menungso ya wahdah. Napa? Allah nggih wahdah. Mulane Syekh Abdul Qadir Jailani mampune matur ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Berarti sing loro kan? Nah, nalika pun ngomong ahad terus gak ngomong. Sing saged dawuh kul huwallahu ahad ki namung Allah piyambak. Awak dhewe muni ngoten niku nirokno. Nirokno, mergo lek mboten krana nirokno jane awak dhewe iki ra iso muni wong wis ilang. Kedisian ilange karo munine. Dene saiki sing unan-unan kul huwallahu ahad niku jane namung nirokno. Gitu. Jadi tuntutan hakikat ahadiyah, artinya kalau ahadiyah itu ingin dibuktikan secara hakiki benar, maka alam ini harus hilang. Alam ini harus hilang. Wa butlanuha lan atafe tengene mahwul akwan dadi dibaleni neh famin muqtadha hakikat ya mongko iku setengah saking tatrapane hakikate ahadiyah mahwul akwani utawi lebure kabuseke kahanan wa butlanuha lan tegese batale kahanan. Piye sing dimaksud butlan lan mahwu kuwi? Bi kaitulatu jadi kelawan sekirane ora ditemu apa akwan. Jenenge mahwu, jenenge busek niku jenenge wis ora ketemu neh. Busek kok. Asale sampean nulis aku lunga terus sampean busek sek ngoten enten apa? Kosong. Jenenge mahwu. Butlat gak sido gak iso nulis aku terus dibuset. Gak sido butlat gak sido batal. Itu gak sido ono.
Contohnya Allah sakjane bendina dialam. Bendina dialami. Sampeyan anggere mateni TV ceklek ngene sembarang kali ora ana to teng mriku. Bar jane wis ora enek masalah, bendina ngalami kok bingung. Ben Lan ya anake sampean melok mikir bingung iki piye mergo sampean delok TV enek wong demo, enek wong macam-macam arep SI, arep macam-macam iki mergo ora ndang mampu atun. Jane anggere mampu atun alah tak ijen ning jero kamar aku ibarate ngoten. TV barang melok muni ora oleh melok muni TV ne pateni to wong trume kowe sing nyekel kok. Ngono lho ge. Bikaitul atul jadu kelawan sekiranya panjang wis ora kena ditemu maneh. Artinya jangan dimasukkan hitungan. Biar rojiun semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mergo napa? Lek dibalik piye saiki? Dibalik dari luar gimana? Idza wujidat. Krana lamunna ditemu apa akwan. Nek akwan iku ditemu lam takun monggo ora ketemu ora ana apa ahadiyatun sifat ahad. Mergo nek sampean metenten donya iki ya enek, Gusti Allah ya enek empat panggah jenenge wahdah. Donya iki ana dhewe, Gusti Allah ana dhewe senajan sampean anggap saling berhubungan. Dan terus anamu kuwi lak ngrebut anane Allah. Lah ben ora rebutan, ya anamu ku balekno ning gone Allah. Lek anamu balekno ning Allah, berarti sing duwe ana mek Allah ijen, berarti kowe gak ana, ngoten. Nah, nggih pun ta. Pun mboten angel jen. Wong niku menampung ngoten tok mawon. Lho, nek sampai sampean meksa ora pokoke dunya iki panggah ana. Iya tapi iku ora ana. Nek kowe nekat dunya mbok arani wujidat bisa ditemukan, maka ahadiyahnya Allah turun menjadi wahid atau wahdah. Wahdah niku sifat kandungane namanya wahdah. Omongane wong ngarani wahid ngoten. Barang sing templekan wahdah jenenge wahid. Wong sing kedunungan kemampuan kitabah diarani katib. Ngoten lho nggih. Qiyamun ngadeg. Wong sing kedunungan qiyam jenenge qaim. Wong sing ngadeg. Wahdatun siji. Zat sing ketemplean sifat siji jenenge wahid. Lho niki sik loro juga. Mergo ana wahid, Allah wahid, sampean ya wahid. Kabeh penting ngaku wahid. Lha ngoten lho nggih. Nah, lek niku dipaksa harus ada kan ngitunge kudu loro ngoten. Allah ya wahid, aku ya wahid, ana ya wahid berarti mengke dadi pirang-pirang. Lah lek kepengin sing tengene ahad, maka wahid liyane kudu ilang. Harus terhapus dari hitungan. Lah nek dipaksa enek, maka akan tidak ditemukan namanya ahadiyah walakana lan yektine ana. Bidzalika ing dalam mengkono-mengkono ditemune kahanan. Bidzalika ing dalam mengkono-mengkono wujidat apa sing ana ta'addudun wewilangan wahide Allah wahide makhluk wahid 1 wahid 2 wahid 3 wahid 4 sampai wahid jutaan. Betul lagi karena setiap titik wahid itu punya esensi hakikat sendiri. Gila wahid ngoten duwe spesifik dhewe nek dinomeri. Mana jadi wahid 1, wahid 2, wahid 3, wahid 4, wahid 5, wahid 6 sampai wahid miliaran. Tak gak sido wahid lah.
Lho ngoten mulane ahad mawon. Lek ahad ya Gusti Allah ngoten tok mawon. Lah liyane iki mamkuatun kebisa. Minimal iki dadi loro. Nek ora pewilangan ya wasnainiyatun lan terjadi bangsa loro. Duduk wahdaniyatun tapi isnainiyatun bangsa loro mergo enek nisbat. Enek nisbat, enek mansub. Enek ngabrit ana ma'bud, ana khalik ana makhluk. Lho, malih loro kok. Niku nalika isih muni loro ngoten niku dereng ahad. Ngoten. Nah, sakjane teng mriki niki istilah wahdatul wujud niku ngoten niku. Ora kok berarti ana ku ya anane Allah ya jenenge loro lah. Ana siji dienggo loro, dienggo Allah karo dienggo sampean. Lek pemahaman wahdatul wujud ngoten niku. Ora ngono, kudu ilang kowe. Wujud iki Gusti Allah ijen, kowe ilang. Ora kok wujudku ya wujude Allah, Allah wujud ning aku ora iso. Ngoten lho wahdatul wujud niku. Mergo wahdatul wujud dibusek arep mencapai ahad. Lha nek sampeyan cek ngaku iki wujude Allah iki. Wongane ngoten. Ora sida akeh, ora sida siji Allah. Iki wujude Allah sing ning aku, iki wujude Allah sing ning kono, iki wujude Allah sing ning kono. Lah wujude Allah lak keperang-perang dadi pirang-pirang. Istilah wahdatul wujud itu kalau dianggap benar itu bukan kok berarti manunggaling kawula Gusti. Kawula manunggaling Gusti, Gusti manunggaling kawula. Ora iso. Wong Allah iku ana, liyane Allah ora ana, piye le manunggal? Kok Allah katut gak ana pisan. Utawa lek kowe melok ana berarti ana siji dienggo loro. Ora sida ahad. Maka wahdatul wujud itu sebenarnya bukan kok menungso ana dadi siji karo kuwi. Lah enggak bisa. Enggak bisa, tetep enggak bisa. Harus ada lebur salah satu. Nah, lebur salah satu itu yang mana? Ya sing hakiki sing kudu ana, sing ora hakiki kudu lebur. Ngoten ta? Kan? Nggih, liyane ku salah itu wis gak hakiki. Karena gak hakiki aja direken. Itu nanti ada wahdatul wujud. Kama kila kaya keterangan kila kang didawahaken Rabbun wa abdun wa nafyun wa diddun qultu lahu laisa dzaka indi faqala ma indakum faqulna wujudun faqdun wa faqtu wujudi tauhidu haqqin bitarki khalqi wa laisa haqqun siwaya wahdi. Rabbun pangeran wa abdun lan kawula wa nafyun ana ora ana wa didun lan waliane ora ana. Iku berarti isih loro. Nek ora walike ya ana pangeran, ana kawula, ana ora ana, ana. Kultu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring wong sing muni Rabbun wa abdun laisa ora ana apa zaka pembagian ngono kuwi indi nungguwe ingsun. Nek cara aku ngono ku kabeh ora. Faqala mongko ngucap sapa sing muni Rabbun wa abdun ma indakum. Mau tawi apa iku indakum pendapat sira kabeh? Fakulna mongko ngucap sapa ingsun wujudu faqdin ana ilang wa faqtu wujudi lan ilange penemuan.
Sing ana kuwi kedadian ilange makhluk lan ora anane pinemune makhluk kuwi sing ana. Mergo pancen makhluk kuwi ora ana. Kemudian makhluk kuwi ora ana, ya wis bar Allah siji. Makhluk ora ana. Bar. Tauhidu hakin utawi tauhid sejati iku bitarki khalqin kelawan ninggal khalqi. Nyuwijekno pangeran sing maha hak iku kudu ninggal makhluk. Walaisa hakun walaisa lan ora ana apa sing ora ana hakku siwaya hakikate liyane ingsun ora ana iku wahdi kelawan ijen ingsun. Mergo lek ijek ana ijen ingsun lan ijen liyane ingsun iku berarti ijek ana ijen loro. Kuwi ora hak pisan. Sing hak ya wis ora ana. Mampu watun. Jane mboten angel kok jane. Sing angel niku nalika sampean balik mengisor neh terus lho. Lah terus dunya iki dinggo apa? Jare ora ana lho mboten. Lah nek sampean balik mengisor neh ya terus nol neh. Napa utawa nganu dadi papat neh persenenge gatul-gatul neh wong. Nek gas niku wis los dicilikno, sembarang kalir direm, niku perselang kudu nol. Nek perselenge gak nol, niku mungkin graduk malah mesine mati tengah dalan. Lah sampean ora wis karuan dikarani ora ana, sampean cek takokne lha terus dunya iki dadi apa? Wong diomongi ora ana kok dadi apa ngeyel ae. Dunya iki ora ana sing ana Gusti Allah siji mergo iki bahas bicara tentang ahadiyah. Ngoten lho, lek kowe bahas tetep nekat ana, maka Allah memang yanzilu ila sama'id dunya. Dan kena bumi. Lah nek ora ana iku piye? Ora ana kok iso ngubungi barang ana iku piye? Ora ana. Gak iso ngubungi sing ana. Nah, mula saka niku hikmah ilahiyah kanthi riwayat saking Rasulullah yanzilu rabbuna ila sama'id dunya. Mulane muni Rabbuna. Nek Rabb itu iso digandeng-gandeng. Tapi nek Allah ahad. Ora yanzilullahu, tapi yanzilu Rabbuna. Pangeran kita itu medun tingkate saka tingkat ahadiyah, medun ning wahid, terus medun ning wahdaniyah. Nek medune teng wahdaniyah anjur iso gandeng-gandeng wahdaniyah kudrat iradat ilmu hayat sama dasar kalam qadiran muridan aliman hayat. Iku mergo yanzilu. Mudun sampai tingkat wahdaniyah. Puncak wahdaniyah itu adalah puncak sama'id dunya. Ketinggian pemahaman manusia tertinggi untuk bisa omong-omongan dengan Allah itu puncaknya pada puncak wahdaniyah. Mulane jur ana dialog. Hal min taibin, hal min mustaghfirin, hal min talibi hajatin. Mergo napa? Panjen iki badhe enten dialog. Sapa ya sing tobat kene tak tobati, tak paringi. Sapa ya sing njaluk ngapura kene tak ngapura. Sapa ya sing butuh kebutuhan kene njaluk aku tak paringi. Nah ini semua Allah rela disejajarkan, dijak nyang-nyangan antarane kawula karo bendarane. Lungguh jejer adep-adepan. Kula sowan jenengan kula sowani. Nek asline wahid mawon jane wis gak iso disowani apa meneh ahad. Mulane walam yakul lahu kufuwan ahad. Bagi Allah itu tidak ada kufuan.
Tidak ada yang menyamai, satu pun tidak ada yang menyamai. Soalnya anggar menyamai hilang. Ini tidak menyamai hilang. Nah, niku sajane yen situ Rabbuna niku menurunkan tingkat keahadian sampai ke tingkat wahdaniyah, mergo puncak untuk bisa dialog antara hamba dan bendoro itu tetap loro, enek hamba enek bendoro niku. Ya mugi-mugi saged dipun tampi, mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka anhu sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.